Ya, Prek, oke, Prek. Yuk. Ya Mas Tete. Nggih. Eh, Jan sak jose kudu wasesa. sak jose iki Mas Tete. Ah, nggih, Nggih. ana bondan barang. Ono abi barang. Kok kesasar tok ngene. Ha iya. Oh iya. Masuk pokoknya iki. Nggih Mas Tete ngaturaken sugeng. Sonten. Nggih. Datang para pamirsa sedaya wonten ing tlatah Sentolo Kidul. Menika dalam rangka napa Mas Kuncung? Pentas fasilitas kelompok seni budaya grup kesenian Kudo Waseso, Bersama Dana Istimewa Yogyakarta Ya, Ugi. sebelumnya kita mengucapkan banyak-banyak terima kasih untuk Undo Kabudayaan Kabupaten Kulon Kulon Progo, Progo. karena sudah memberi kesempatan pada sore hari ini untuk menghibur masyarakat semuanya. Terima kasih juga buat Bapak Reda. Pak Reda, nggih, matur nuwun Pak Reda. Terima kasih Pun rawuh banyak. nggih. Iya, kegiatan penyelenggaraan event penggiat seni, pentas fasilitasi Seni budaya. budaya, Mas Bondan. Ih, Mas Kuncung. Yo, dilagokke sik Mas Kuncung, Mbak Rizka, Dilagokke napa, kalian Mas Bondan? Mas Tete. Nah, iki sing kepenak sikik. Sing penak. Nah, coba apa ngerti ra? Gajari sik penak Apa pindah. coba? Sik penak iki aku kan ning dhuwur iki. Heeh, terus Aja bojone wong lho, Dan. Sek kepenak iki kowe nang dhuwur terus aku nang ngisor. Oh, kan ning ngisor to aku ning dhuwur. Kuwi sing kepenak ngono kuwi. Lah, sing penak ngono Maksudnya iki para wiyaga iki ning dhuwur iki kepenak sawangane. Iya, Ngono kuwi. ketok saka ngendi wae. Oh, ngono iki. Yo, jajal yo. Monggo kanca-kanca, aprek CS. Kudo Wasis Wasik. Hatiku kan luwur megat manglung sumpingku mau berkangkung Kang tak patek pinggir jelangkung dadi sarana tambate boyong. Mangkene rasane kang lagi medhe tandurane marem tansah gawe tentrem muga-muga terus rembaka. Wes kepungkur hatiku kang kuwur bakar manglung sumpingku mawar kang kuning. Mangkene rasane kang lagi medhe tandurane parem tansah gawe tentrem muga-muga terus rembaka. Yuk yuk yuk. Kudo Wasis Huda, huda, Boros. jadi mau ngelih. Mantunge mustu miyung jebulane malane untuk
Batake wis dunia cekulane Malane wor percaya ora wuro tutanan ing dalan ipo yen aku sulaya gawe citra mas kanggo suwo senadyan Bekaku takkan kau wakin sen takkan datang ke mereka tak jompo Wasik Mas Bondan. Masuk Bariska. Yo yo yo. suku patok patoke ela-elo siromo menang solo le-ole bayo puto pacake lolo luka mati ora obah yen obah beli bocah yen urip golek dhewe yo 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 Tarik Mas Abi. suku patok patoke ela-elo siromo menyang solo le-ole payung putra Memejenit lolo ngomong mati ora obah yen opah beli bocah yen urip golek dhewe Sak jose. Jos. Seneng karo Bondan iki ngono kuwi lho. Walah. Semangat. Semangat. Heeh. nek dong nek Nek dong. Nek dong ya. Nek dong, ning kok le radong. Aduh. dasare cah radong kok kowe. Apa-apa. Nggih, Iya. heeh. Biasane nek karo Bondan wis duwe list lagu Kudu deh. biasane wis. Biasane wis duwe list cah lagu deh. cah cerdas kok Oh, sik ana sing WA iki. Heeh. apa Kamu bukan lho. Nek iki Bondan. Akhirnya dimate pesane. Yo ana pamundhutan ras kok warga ing wonten ing Sentolo Kidul. Sentolo Kidul. Ah nggih. Nggih, menawi enten pamundhut. Wah, ora apa-apa ya dipinangkani ya kena Mas. Dipinangkani. Ning kok ya nek ora ngelari kebangetan. Ora. Ora Mas tidak. Guyon, Mas. Nah, Cing, sepertinya belum ada. Ya, manut burisik Mas Bondan. Menawi Mas Tete, Mbak Rizka lan Mas Kuncung. Mas aku pengen lagu iki ya dituruti. Apa? Malah diwalik. Mas Tete. ya. Ana sik kangen Mas Tete. Masih kangen. Kae. Mas Tete kamu tak kangen banget. Aku trauma esek Iya, iya. Aku tadi trauma itu BK ini. Nggih. Udah kangen dadi apa tau? Malah dadi apa tau iki dia? Udah kangen ya sama apa yo? Yo, coba yo. Iya. Ya Mas Abi ya.
jroning batin arep kandha wis isih Kangen sampun. Yes. Oh, kelingan aku. Wingi Apa? lek kleru dan kangane mergo katut kitir sumilir. Kuwi lho lek kleru Jok aku malih, iki malih. Kan meh padha to. Berarti aku ngodo apa iki mau? Kitir sumilir. Coba kleru ra ya apa liyane sik? Oke sing anyar-anyar to. Iki mau Oh, oh. penari yang sik request Oh, Mas oh. Bunda. Pripun, Mbak Rizka? Requestnya Kenapa? segara madu. Oh, segara madu. Jaluk dirubung semut. Apa? Sing manis-manis. Sik manis kayak aku. Heeh. Alah. Apa? Ning lak ora bujang kabeh. Ora. Tunggoni mergane ra tunggoni ngaku bujang. Ah iya bener kuwi Mas. napa Mbak Rizka segoro madu? Wah, kuwi anggone Mas Sapri kok apa iso? Apa iso? Tenane. Beres. Kecuali kowe ta. Oh, aku segoro madu piye aku ora ngerti. Yo, dituruti yo. Monggo kanca-kanca. Monggo Mas Sabi. Kudu masih Wasik Mas.
Apa pujanku kembange impenku burung tresno yen ra nyanding sliramu. Bondan. Gak usah panik gitu no Mas Bondan. Pasik. Aku apa lagu? Beres. Yo, yo, yo. Lo. Ya. Tansah jupit kening netro kampangku marang sliramu pengen damel surya ning esemu. Apa pujanku kembange impenku burung tresno yen ra karo sliramu. Kayuyon kasmaran segoro madu. Sak jose. Kudu asis yo. Asli sih malam. Hoi. Yo. Hey, ha, yo. Yeah. Yo. Hayo. Yo. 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 Ya, ayo. Hoi. Yuk. Ayo. Yo. Yo. Hoi. Yo.
masih bersama Kudo Wasiso dalam rangka pentas fasilitasi Seni budaya. kelompok seni budaya Kabupaten Kulon Progo. Kepiye to, Mas? Nggih, bener toh? Ayo, ayo bener, heeh. Dari Dinas Kebudayaan Kulon Progo. Leres, terima kasih sekali sudah memberi kesempatan Kudo Wasiso untuk menghibur pada sore Menghibur hari ini. pada sore hari ini. Sudah ada requestan apa belum ini kira-kira? Kok ya diem-diem aja. Malam gitu. minggu kok. Sing biasanya request ora teko soalnya Mas. Oh ngono. Aku mau wis diwa, aku ora rono lho. Ah, Di bodan dong di WA. transfer. Nggih. Ono wae transfer dicek WA-ne sik. Ketoke ora nek transfer iki. Nek dhek nek ora ketemu aku njuk ora ngenehi dan. Oh, Heeh. yo. Nggih. Dikasih apa Mas Bondan? Dikasih anu sing lagi rada viral. Apa kuwi? Apa? Katresnan sejati. Apa mau kepiye? Judulnya apa? Mau Kuwi judulnya? krungu tau aku. Oh, krungu. Katresnan sejati. Cih, dikasih katresnan sejati, Mas. Kerasa panik Cih. toh, Kan? Mas Tete. Pripun, Mas Ujo? Mas Agus tuh ben meneng wae. Mas Mas Agus. Agus. Heeh. Heeh. Biasanya malam minggu ya. Iya. Malam minggu ki ayem, Mas. Ah, iya. Orang mikir gawean. Sebenarnya sing nyandeng ya, Pak ya. Wah iya. Ning ono sik disandingke mah kemrungsung ya ono. Ono. Heeh. Biasanya los, biasanya standing. Bukan rapi kulino isin. Eskolino. Heeh.
ditresnoti sakseni lintang-lintang ing tengahing wangi ati kang kadang asmara Gusti kula maringa usada rembulan ning wayah wengi nambahi kekasing ati iki bebujan ati nang ngendi dong wong manis kang tak anti-anti. yo Ayo Mas Abi. Wong kukus aja sirane longso aku teko gendong tresno lalangan asmara gawe sewu rasa nambani atiku jiwa jangan mas tentrem Yo yo. hatimu aku setia ngenteni Oh ayo, oh ya. yo Hoi, yo. Ayo. oke kanan kiri mripate milang milih esoke kudiwat gawe Ayo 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 ayo. Walah, tadak kowe. busana nira Ora ho, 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 ora ho. oke kades Oh, oh. Ayo. Kondur, yo. Oh ya. ayo Lelet, lelet, yo ya. Yo. Yo. Hey. Yo. Yo. yo Yo. Yo. Hey.
lilo lilo ledo Loledo. jemenengo ojo pinter nangis anakku sing bagus rupane yen nangis ndak ilang baguse Yo. Wis cepet teko anakku kae mulane dadari kaya buta kekilan Monggo jumeneng Mas Tetek. lagi golek ijazane lilo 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 ledo Ing meneng ngocak bagus tak emban selendang ganti kamu yen nangis muda ibu bingung Wis cep maneng anakku. Yo. Ayo bali le. Ayo. Ayo, ayo. yuk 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 Yuk. yuk Yuk.
yo. Doya. Yo. Tarik yo. Yo, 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 yo. Iya, ayo. Selamat. Selamat. Iya. Iya. Ayo bali le. Ayo, mesake ragane le. Ayo. Yo, yo. Iya. Hey. Yo, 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 yo. Tresno ati. Digawe wuyung. Tresno ati. Digawe wuyung. Wuyung nanging satria ing batu kara. Kuning sekar kemuning. Sekar polo, sekare aduh. Yo, kudu waseso. Ora, Batu koro sumber aman. iya. Ora. Pikir karena Pikir pikir karena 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 jaya satria ing matu. Yo. Yo, waseso, waseso. Iya. Iya. Ya, Yo. Iya. Iya. Yo. Oh ya. Yuk. Mundur. Woi, yo. Iya. Iya. Lera-lera sing duwe cawe. Ayo. Yo. Ayo le. Iya. Yo. Ayo Mbah, tongkatnya digo Mbah. Bojo kang tolak kala ing sekolah. Tongkat Kyai. Dosa kiai angkat toto sesaji.
becik ketitik kang ala bakal ketara sesamping rahayu kuda wasesa tetep jaya yo ha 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 ya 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 Hoya yo Darbe Pajoko kang tuwa berkah kasuki yuwana kang becik ketitik kang ala bakal ketara sesanti rahayu kodho wasesa tetep jaya ayo wasesa sesa Hoya yo ya Selamat. Oh iya. Yuk. Selamat kondur. Yuk. Kondur. Gue. Yuk. Iya. Wasiso. Iya. Yo. Katon godho Semane Tutur manis sing kowe sliramu meremake Abon. Ramiro yen bakale nuwuhake rasa tresna nganti seprene Rino wengi tansah nggodha ati setya janji sehidup semati ora liya amung sliramu kang dadi kembange atiku kang tak puji tresno iki suci tansah bisa dadi jawiji suci tansah bisa dadi jawiji oh ya lere dadi gawe
Saya ikeleten mawe Sukoretno kang para miyarsa sonderang aku kepete kawan-kawan Gesek, ya gesek, gesek, buka sini. Gesek, ya gesek, ya gesek, Kak Siti. Yo. Iya. Oi. Yo. Yo ya. Yuk. Yo. Iya. Yo. Yuk, habiskan. Sewu siji. Aduh Rama ibu ngapuraken aku yen ana salah lan luputku sak rumangsane aku duweni dosa nganti saiki isih krasa ning dada Rino wengi ra lali tansah ketungo memuji marang kang kuwasa mugi enggal ampun paring pangapura urip tentrem ayam uga kanthi mulya ngendi ana anak lali marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani ngendi ana anak lali marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing lali suwarga ing donya ana sukune wong tuwa wong kang suci gedhe ganjarane